roda ki berputar. Kadang nang isor, kadang nang dhuwur. Tapi luwih enak nek mapan kaya ropang. Reda panguripan. Sis, Mbak Riri. halo. Cayang Mbak Resti Bersama Mbak Riri. masuk. Sampun mboten enten tenangane. Tambah ngimbangi liyane sing ketok penak uripe. Kadang kepitan kelaran lumpet hati tangisan redo panguripan bekalimu tenangin mbok kapan. Sopo to sing ping koyo ngene, terlahir rasuke kondo, saudaraku kalah rupo. Terserah kowe sayang aku ora, aku ora maksa. Tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing salah. Oh no, aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sayang sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kere, uripku serba susah satermo apa anane. Pengen cinta-cintaan ben podo karo liyane, tapi sadar diri aku rung iso piye-piye. Yang kowe butuh kirakat, sedangkan aku iki wong melarat. Wis kalah rupo rasuke kondo, cintaku nekat pahitan gedhe rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sayang sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Kenapa wong kere selalu dicampakkan, mental health hatiku acur. Remuk kebaikan tetahunan, kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba
rekoso mangan mung gawe sego amarga egone wong tuwa. Cong yang keroncong gayang lagi. Sing paling larani naliko bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing kowe tambah wong dono koyo ora ono ngendi kasih sayangi sing koyo cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak pompo apa anane kaping kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane margaret disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene man ana sing rusak omahe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene
tak rewangi kerjaan bengi. Montang-manting sampai kau ngawi barang lho. Nek ra demi kowe ya demi sapa? Song lagi. Mas aku bali arep nepati janji tak jalo kowe ra ngapusi lungaku wingi amung golek rejeki tak bukteke kowe aja beda ati wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh parang ya mung dinggo kowe aku lila adamah atau wong tuwa demi kowe dan supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku yo aku lunga ora ngilang nanging mergo kahanan aku ora ngapusi bakal tak perjuangkan mikir masa depan karo golek modal dinggo sesok rapi duduk di pelaminan muga Gusti ngejabahi aku kowe dadi siji bakal urip bebrayan aja wedi kelangan aku ning sandingmu ngancani uripmu mergo ya mung kowe sing gawe seneng atiku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh paran ya mung tinggo kowe yo aku lila adamah atau wong tuwa demi kowe dan supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku yo mergo tresno aku bisa adoh paran jaga rasa godaan teko nanging aku ora ngiwa saiki wis urip bareng dan seneng dilakoni ana kowe aku wani ngadepi urip iki matur suwun wis gelem nampa aku sampun percaya karo janji-janjiku bakal tak jaga tekaning patiku kanggoku awakmu kuwi harga diriku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh parang ya mung tinggal kowe aku lila adamah atau wong tuwa demi kowe dan supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku. Nah, kira dhewe ta barake lek dames nyanyi mbok kon alah nenggone Mas DC Production langsung tembus wonge sing di omah super aja lali didelok oh gepuk penceng ya
Cahayang dese ojo lali. Wis langsung gas. Super.
Alah, timbang kesuwen munggah kaji, aku numpak perahu. Lah layar iki.
Wah. Gang apa sing ngangeni iki, Nggih? Gang Doli bola iki. Gang Doli. Gang Doli sing kanggone arep Mak. Kudu melu, ora melu rombongan jemput jam 3 pagi. Ayo kowe guyu. Ayo Gang Doli. Kudu manut rombongan iki. Manut rombongan ringkus. Song yang DC musik. Song yang jan ses jan nyeni tenan. Bersama ketua rombongan kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jegur neng lokalisasi ses ketunku kepati-pati wis rumangsa jalari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti nyang endi tak parani ana koci jarene wis didandoli ake-ake tak tututi jare wis neng Kalisari guyangan baben lan bayanan kabeh wis tak lacai oh sayang kirim layang mapanmu ono ngendi Song yang DC musik jan nyeni ses gayeng pol ketunku kepati-pati wis rumangsa jalari neng endi wae tak goleki ning ra ngerti neng endi tak parani ana koci jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis neng Kalisari parani ono koci
mangan baben lan bayanan kabeh wis tak lajahi oh sayang kirim molayang mapanmu ono ngendi ndang Bali Bali man. Yen lewat dalan Ngawi mesti kelingan Kartanyana medhot janji ning yen eling kowe mesti kelingan langit mendung kutha Ngawi peteng jeng dalan niki biyen nate tak lewati mendung kutha Ngawi sandang lakang wis kinuret jroning ati saben aku ora bisa lali tak ulati bisa kaya wingi uni tanpa bagus katresnanku rinengkut korbaning pasti
nggon liwat aku ora bisa lali tak ulati bisa kaya wingi uning ora krasa long tumetes brebes rasa anget yang katon tanpa pagut katresnanku rinengkut por baneng Gusti. Walah. Cita-citaku iki jane mbiyen pengen dadi astronot. Ora kesampean ya ta. Saiki malah dikon nyanyi ning jero pawon ngene iki. Kata-katane piye Kang? Kata-katane ya. Urip ning donya mung mampir nempe. Artinya apa Kang? Artinya ya nempatke pikiran sing apik. Iya. Musik. Nelongso tenan Sido Mekar Kerocok DC Musik artis dari Sragen sikat Kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal
rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku iso urip mulya kowe lan aku bisa urip mulya Ese musik Yang ngene iki lho, guys. Lek titip blonjoan ae nggone tangga iki kena ya. Tapi aja pisan-pisan titip kangen. Abot. Kanggo sapa? Kanggo sliramu. Au. Gas le. DJ Production Chong Yang
saya sepi saya kegowo suwung ing ati kanggo sliramu sing tak tresnani. Rungono swara atiku kang nandang kangen sliramu kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nindra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran setino kaya sawindu ngantu-antu ngenteni tekamu. Songnya DJ Production.
aku karo dheke kuwi tombone kangen. Dek opo wis lali sliramu, dek semono yen telan karo aku, pancen wis suwe ra tau ketemu, wis sak mestine lali aku. Dek mumpung saiki ketemu, jogetan tetembangan karo aku, dadi tombol kangenku kangenmu, bali eling nalika iku. Kancane jaman semono yen telan rame-rame, ku ya perlu kancanan hatine. Dek gelang alit ali-ali saat tulet kanggo tambah kangen iki, prasasat ngimpi durung tutuk ketangi, rasa kangen wis iso mari. Hongyong DC Production. Mumpung saiki ketemu, jogetan tetembangan karo aku, dadi tombol kangenku kangenmu, bali eling nalika iku. Perlukan sanang hatine, dek gelang alit ali-ali saat tulet kanggo tambah kangen iki, prasasat ngimpi durung tutuk ketangi, rasa kangen wis iso mari. Prasasat ngimpi durung tutuk tangi, rasa kangen wis iso mari.
Chongyang DJ Production. Tentengan duwe omah sing ra berisik, kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Ngobrol ra ono ante eling
Iki ning ndi yo? Kok rene Bu, dalem wingi golek apa? golek ayang-ayang kok rene ayang-ayange aku Yang ning. goleki kok dadak ayang-ayang kurang gayan. Iki nyoto enek kok. Jangan ngono to. Alah, alah, Wis alah. salting. Lenggah kene, lenggah kene. Sida nyanyi to. Lenggah sing manis kene kene. Ndredeg aku ngene iki. Kene lho lenggah kene. Nah, ngono lah ayu. Ayo Mas tarik. Congyeng lagi. Ayo sih no. Ku enak lagi. Hayang Enak tenan. lagi. DJ Production. Padang rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe labuh katresnan. Mas wong ayu tau jaluk ojo selek katresnan panceri tresno kuwi akeh pacoba. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lampun tresno datan kendhat saking coba arewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lampun tresno datan kendhat saking coba arewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa
Nah, iki waya lagune judulnya Sekti Sun. Sekti. Ya, aku orang nyanyi Sekti soalnya. Ya. Ya, nyanyi Sekti aku. Tokoh Sekti, tokoh sama ya. Apa ini? Nek wong Sekti wong Jawa gitu. Sekti ki nek Indonesia nek Saras 008. Heeh. Terus Wiro Sableng. Ya. Nek luar ono Batman. Terus Spiderman. Spiderman iya, Spiderman apik iki. Ini biasanya nek kalau monggo nempleke ning omah-omah ngono. Kayak kae. Kayak kae. Walah, golek sego samplok kok nyanyi kon menek blandar. Tolongi Kang, Jan. Tolongi Kang aku lho. Piye ki lagi Berani medun deh. Kata-kata Kang. Malah ngejlok itu tukang orjen ke malah. Ini tolongi. Kata-katanya apa Kang? Kata-kata. Ending blandar ngono njaluk kata-kata. Tolongi, kene. Kata-kata sik lho. Kata-katane piye Kang kata-katane ya? Ning perapatan enek Spiderman. Wis dadi mantan kok isih njaluk pap. Apa kuwi? Anu, Apa? Paperman ya kan. Ya wis, Robert masuk. Sekti, Kang. Aku tadi tulungi iki piye ki kok? Ya betul sih terus. Munggah isor medun ra iso piye iki? Kang. Ayo nyanyi Sekti, Mas. Ayo, Sekti. Bersama Spiderman. DJ musik. Asik. Sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku kowe Oh sayang, yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe senajan wong tuwa rong marengke Sikat dari Spiderman. ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jangopi skoro geni tanggung langi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti taladeni Masuk Kang. Sekti DJ musik keroncong. asik Disambi ngopi enak lho iki. Ya Kang ngopi. Ping sik ayo. oke Kang Aku arep melodi iki, jape delok. Ayo, sikat. sayang sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku
opo maneh mung lawan bahu. Kang, kata-kata. Kata-katanya piye Kang kata-katanya ya? Ning jero plastik enek tela-tela. DC musik jan menyala. Lagunya apa Kang? Lagune sah Wirang. Wirang. Ya, siap. Ayo. Keroncong DC musik. Jam 11 wengi aku mbok tinggalno. Sedih. Mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Kadung sayang, kadung kadang-kadang Lungamu dadi traumaku. Nine kisah bujangku. Ademe angin wengi teko ngancani aku kelangan kanca crita. Jane namung masalah tresno tapi kok yo lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis karise ngene. Selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anting putri. Mbok sirami rino lan wangi. Masih yo elok endah disawangi. Tapi dipaksa ra iso gedhi. Di suatu malam. Apa terusnya Sun? Suatu malam yang penuh bintang-bintang, Kang. DC musik. Jan. Oh sabar hati, sabar ngadapi nandu
Wato Kang, gak apa wato ya? Ora apa-apa, Kang. Alhamdulillah, hari ini ono proyekannya Sun. Alhamdulillah iki proyeknya piye iki ceritane? Keroncong. Keroncong iki tak jenengi judul Sido Mekar Keroncong DC. Iya. Iki yakin iki keroncong iki konten anyar ya ta? Anyar. Kowe ngundang artis apa Mas? Sing mending-mending ngono mesti. Artis. Artisnya sapa? Kowe nih, gak usah liane. Ya mosok gurung loro tok ngene iki ora penak no. Gak popo, iki kan proyeknya ben iso. Sing penting kita bermusik, mengisi kekontenan ning YouTube. Jadi gak usah nek artis, gak popo. Los yo nyanyi. Wong loro tok berkarya berarti ya? Ya, iya. Oke. Lah, iki sapa iki? Ki wong Iki sapa, Kang? Ki wong endi iki? Wis sapa? Aku pengen nyanyi mak. Kok tiba-tiba pengen nyanyi? Weh Iki nggo apa kuwi? nyanyi apa? Kuwi nggo apa? Kambil aku mek ngene Mbah Di iki. Lah Mbah Di apamu? Ya gak sapa-sapa ku. Nyolong berarti Colong Jo. berarti iki. Ya Mbah. Wes. Mbah Di maafin aku ya. Nyanyi apa? Nyanyi. Lagu Sigar mak. Kok tiba-tiba sigar weh lagi lorati ya? Lagi patah hati. Sapa jenenge sing nyalarani kowe? Ya yuk mengecewakanku. Oke. Kecewa. Konten pertama Keroncong DC Musik kita mainkan lagu Sigar. Artisnya sing nggawa klopo. DJ musik. Jan kurang ajar. Sinten sing sambat kula niki kuat yen pas kowe ninggal lunga wektune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kalih sikaran ati Melek oh sayang, aku sing berjuang Nipun angipun tang panting tenera kurang Dengan gampangnya sampean ninggal sayang Tanpa mikir ke kabeh sing wis berjalan Singkat Kang. Kangen ngerti caramu mlaku Kangen ngerti caramu bodo aku Teko-tekone saiki ati mosikai Kesan indah pertama kau datang seolah cinta Dengan senang hati aku menerima Kau permainkan hati yang jatuh cinta Kau tega mendua Kena jopon jarone wis saling padha ngertine nanging ning opo kok rombok pertahanke tipise pertahan nang atimu nyoto kalah kalih masa lalu Asik. DJ musik. Joget salsa, joget trik. Tuku plastik dari Bronjong. Cakep. Isi musik nih bos. It's Lick Dog.
kangen. Teko-tekone saiki ati mbok sikari. Ati mbok sikari. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Oh, karena jopo jarone wes saling padha ngertine, nanging ning apa kok rambok bertahanke. Tipis bertahan nang atimu, nyoto kalah kalih masa lalu. Bisa bertahan hatimu, nyoto kalah kali masa lalu. Desi musik. Jangan kurang ajar. Tukang gitarnya tinggal ayo. Ya. Ayo tinggal ayo. DC Bene Music. tekna kan. next song.